Bismillahirrahmanirrahim. Wa hum utawi ashabul kahfi iku maksilimina wa tamlikha wa martunis wa nenuwis wa sariyulis wa dhunuwanis wa fal yastat yunis wa huwa utai fal yastat yunis iku arra'i iku wong sing angon. Pengembalane jenenge fal yastat yunis. Wasmu kalbihim utawi jeneng asun ashabul kahfi iku kitmiru iku aran kitmir, wakila hamrona, wakila royyana. Kolangan kesapa batu sebagian ulama alimu padha mulang sira kabeh auladakum ing pira-pira anake sira kabeh asma ahli kahfi ing pira-pira jeneng ashabul kahfi. Ajarkanlah nama-nama ashabul kahfi. Fa inna mangsa temne ashabul kahfi jeneng-jeneng ashabul kahfi iku lau kutibat lamun den tulis apa asma'u ashabul kahfi ala babidarin ing atase lawangi omah lam tahrik mengkorak bakal kobongan apa omah wa alamatainan lamun ditulis ing atase harta benda lam yasrik mengkorak kecolongan apa mata wa alamat kapin lan lamun ditulis ing atase kapal lam tahrik lam mongko ora kerem apa markab wallahu a'lam.